warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismawis. Alhamdulillah Mbak Isma sudah sampai ning nggone Randu, guys. Nah, tuh dulu TV seperti biasa. Sudah unboxing. Bayi mesti gawak none kerupuk senengane kakung. Saya capek. Capek penyocok penirame kembang. Kak ini nih. Sakulon. Nek dono kak dadi jipuk. Dari guys. Tempe kok ngene bae emang. Roti. Tak tekono sabun. Ngumbahi sabun cair. Agih wis ini. Ya tak dari Mika, orang Mika. Jamure tak nasi kok nek menyet. Tak wedangi kok nek menyet. Karek ngoseng. Sawu ki awe batur kudhi kae. Lepaskan. Nah, mbok taleni pati leh kuwi. Kelakuan opo? Ndang. Ngantek mentet kene. Kan aku gunting. Ora. Kak. Iki kecap, Mang. Ini gunting. Apa? Ganti upin-ipin. Siapa itu? Memastikan terhadap Putri Pratap Goladi berhasil digagalkan. Beberapa pria tidak dikenal menyerang. Cirikno. Guys, tak lanjut sarapan lesu. Sarapan. Tuh masak sambel terong dikek ya kok pentol. Aku ngoseng-ngoseng jeruan tak goreng ini. Yang soalnya gak apa-apa kuwi. Soalnya gak apa-apa. Mangki yo dikei sarapan maem ambek asem-asem tempe. Ambek ndek tapi dipangan peri aku lagi mau pirang plokan, sak emplokan. Kasih langsung. Wes. Kental, guys. Jadi mas tak pangan separuh, jadi aku eling nek ngonten terus guys. Mam. Karo ini. Sambal pentol. Oseng-oseng jeruan. Ini kelangkarai sampai metes dadi asin tak gurun. Saya kelangkarai. Sampai dadi petis sak yo asin. Orat mang kita. Makan terus. Dia bar mangan nek. Gimana? Simboi mae. Kon mangan diceluki mau mangan. Wis kok kene guys karek leren guys. Kesel ta sini. Sikik tanganku kudu gringgingen nyetir motor.
Pas teko kene jam 10. Làm được bữa tay nó dậy đi được tại bán thì mới lại bán ôm bộ. Enak. Kesu, guys. Mau mangan tapi saiki kok. Mbak asam-asam tempe dikit tambah. Ditambah. Iya nek bibite nganu. Bibite koron mbek kates buah. Buah ini nanti program. Ayo, ada buah. Karena mana? Tapi ada kok nggak kayak ya sampai saat ini. Alah, barang guys pedes. Pedes enak. Tahu loh malah. Udah sih tahu loh buah ini. Per, cipokno sawo siji gorene kayak gorene per. Peri. Sawo kalau gorene tak dojol. Nyala dulu des. Tapi buah Oke. enak wih kates. Gimana? Tanganku udah ingin ngopeni pitik kayak kebacok guys. Lah, main kok. Sing ini gitu pansek. Ini mang. Iki mau. Ya iki abang iki kuning. Iya, setelah ini abu Payah, langsung Nek pesek. wong desa panganane ngene iki. Nek menyok telo rambat Buah kates. ada buah deh, ada ini kok. Oke, yes. Adem enak. Mantap, kok. Iki bagus buat kesehatan. Jadi nganu lancar. Iya, mau langsung lebih dua. Enak ya guys. Pedes. Cuci mulutnya kates. Enak. Sing iki rupane Sing aku ini enggak ada kemana-mana. Jadi enggak apa-apa, tak nang besok rumah nah. Sekarang sebenarnya enggak ngedus. enak. Iya, ini lagi ya. Nyale. Si mamba iki. Iya. Mbah, mangan apa ora? Udah. Bar mangan kok wonge. Ya ampun. Dret. Ayam lo. Dapat apa? Terus sambal mangpet, terus sambal. Rara. Bar mangan kok. Iya. Nggo ngombe yompol. Iya nanya. Seneng guys tuh kok sabun ngombe yompol senenge ra kaprah. Ning kene tuku larang. Jane ambek apa tak tukokno Mama Lemone lali. Ngune saisah ku lho. Ning kono ya botolan ku lho gedhe. Kuwi saisah. Tak gawakno odol gak di odol. Yo tak kei sitok odol. Endi mong? Kecap engko senengane Pak. Kecape mbok isine piro dak jajal buka. Gak roh. Gedene murah. Ke odole sak.
Coba. Dewi, gitu ya. Ayo itu. Film apa kok? Iya. Senengane Pak kecap. Mangan kan mbek kecap tok. Seneng ini tuh. Seneng lu. Lah oke. Akhirnya jadi nah. Wes ke tenteng. Ini lho, enggak no. Ini. Lah iya lho. Loro. Ada kok lho. So ya padha. Iya. Aki sini. Oke. Oke. Rong renteng. Lho, akeh. Lho. Sakmono pira mang? 10.000 apa pira? 10.000 apa 9.5? Iya. Murah men. Iya, Dok. Lho. Iki nak sitok piro? Sitok ning kono 100. 1.000 ngene. Ya iya. Seneng lu kan ini. Pak seneng kecap guys mbek tempe, man tempe ditukokno bayi wisan goreng. Gulawo. Jangan kayak nang nang tangan itu kan doyannya enak. Ya tempene paling ra enak. Wayu bosok. Wayu. Kuwi tempe enak kok digoreng, Pak. Seneng kok wonge. Ayam, goreng ayam. Kakung wis mulai guys. Oh, sawah kakung. Wah, digoreng ayam langsung, ayam goreng. Kepala. Panas, lagi mateng. Mangane apa iki kucing kuwi? Pangan sego gak gelem aku. Nek pakan kuwi gelem. Oh iya, kalau mangan guys kucing. Sikile loro kae pincang. Kulo Pak roti, Pak. Empuk. Kecap, sabun tak tukokno. Kuwi sabun kumbahan sak renteng nggo ngumbah. Ora nek 10.000 Dik, 9.5. Untuk seadai. Aki, jembengno kakok kowe ngono. Nah. Murah wangi. Aku yo nganggone kuwi. Sitok ono ae. Sitok iki aku ping pindho nek matan. Kecap bering senengane kecap digaro tempe mae nggo digoreng sangat tempe pakem ben digorengno jare ngono. Enak kong. Isine nek sing coklat enek ijo dhewe-dhewe yo. Emang ijo sing doke. Aku mangke ki wong tuwek Dok ngesakno ngono. Nduk mbok tukoni roti Nduk ngono. Terus tak tukoni sak ada ki 8.000 tuku rong ada. Nek pasar. Pasar merah. Ora ambek sego, Per. Ambek sego to. Apa ni saya? Mamse. Nggih. Dewe kuning barang rasa apa? Isine warna macem berarti warna-warna rena-rena kuwi. Murah nduk ya. Heeh. Tapi lah kok antep kok ngene iki kok ketok enak aku ngono. Anyar iki anyar. GG iki enak mereke. Mereke. GG iki. Rasakno Lagi. Lah ta berarti dhewe lah ya. Enak apa nih? Rasa pandan. Kan dene wangi. Yakin wangi deh apa kamu nih sekali apa beras ya? Masa ada deh beras roh. Iya beras. Jalur beras yang enak. Saya dari bojo. Kaku mah coklat. Kuning, coklat.
Aja nih wae. Masak ya. Iya, dene kok nek kurang asin, cok ini aku nggodhoke wis tak kayak buyah tapi kurang. Lagi mangan. Apa ku? Kalau panen kita kok. Dipangan apa tikus, jagunge. Lah sing nguri iki yo nandur apa? Jagung. Wis sampe kobot tapi kene udan, guys. Bingung, guys. Nandur jagung. Mas Toto harus 16. Masa tak iki jane kok ngocori ngono lho. Alah, plus yang tuwa lho. Kene ganti menir ne. Wong. Senengane. Tahu ngono dhewe. Plus. Mamsik toh, Ber. HP-ne kene. Ini gitu, monjali masuk mah. Tak kaca pintu ya, tak anggo anu kuyo. Makan guys sama ayam, guys. Kepala. Kata. Oblok-oblokku dadi mandi ya dak sat kuwi. Rai enek panggange ambune, panggange sithik wis lenyap. Kerupuk mang digawani ape digawani semangka bering. Tak tukokno semangka rasa semangka abot. Aku ngono ya. Ya tak tukokno anu apa terusan ngono. Sing ki putune baru ki nek rene kok kon gawa kerupuk ae. Kok jauh-jauh gawa bawa kerupuk ning dalan dong Peri. Jauh-jauh kok senengane kon bawa kerupuk. Dene ngono. Ora nek kakon senengane kerupuk. Nek gak kerupuk semangka ya, Bu. Nek gak semangka gak digawani pisang, Bu. Aku kekelan turut dalan, Bang. Gue gak usah ganti apa dah udah. Telo dulu, bang. Bakong. Bang telo ya. Soalnya senengane kono mesti bendina elak gedang semangka ngono kuwi. Duduk. Tujuan dari mentak rumah. Lah duduk nang ngono gede. Ning ndi telone manggone? Tekal. Sing guri kene. Ono tekal ono belum. Iya. Telo ungu. Ulang soalnya apa enek acara Kemis sampai Minggu ki acara terus. Iya. Onjo. Ya Allah, Mbak kirim. Iya. Mendarat ya? Iya dong. Ya Allah. Kunci ning ndi? Kunciku terengsot, aku sing ndek dhewe, aku. Ya Allah. Tak mbok seneni. Mbak Muci acara apa ini? Terone Baramen. Yes. Walah, lagi mah ora turu. Ya turu, Bos. Kok terus ora turu kowe. Pola mereka. Bumi yo mendarat mae. Payu kabeh, guys. Ndek. Kono kene payu. Main keputusan main. Walah malah beli wedhus. Oh, sing kono wedosan, aku pitikan lah. Kowe pitikan. Walah ya Allah. Buka. Ora turu ki, Mang. Iki beblok rai. Indah kok berat. Iki aku masak dulu coba. Kabeh dimasaki. Nang iki bakso iki nah. Ya coba pede bola. Terong iso dimakan. Kodol ya Allah. Ya kudu sarapan. Mbak yang Wes. pasal. Makasih. Ya, ya. Makasih kabel kajate. Ayam kono. Ndah mangan ah, oseng anu. Kayak ganteng apa nih dhewe? Kayak aku tak nganggo nihem tumben gelem.